Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jemaah para jamaah isi usaha sekolah mengawakil ingkang kula mulyakaken mugi-mugi karawakan jenengan sedaya wonten ing mriki panggenan Masjid Dzikir dipun catetaken Gusti Allah amal salehan mabulan Allahumma amin. Amal ingkang dipun tampi mugi-mugi mawon lantaran terang panjenengan hasil hajat kita sedaya Allahumma amin. Hasil hasad dunya hajat akhirat paringi ilmu ingkang manfaat rezeki ingkang melimpah barokah sehat walafiat bejadonya akhirat itu bukti-bukti kang dereng haji saged ngedhaken haji lan umrah ingkang sampun bukti-bukti saged rika malih kanthi kadahan mabrur Allahumma amin. Para jamaah istighosa ingkang kula mulyakaken kerantan pusat ini ki alhamdulillah sampun bukti Mekah masan nebi masyarakat umroh terpaksa wonten ing dalu menika sementara dipun wakilaken nggih maklum upami wakil meniki boten saged kados ingkang asli niki kawi nggih mitasi nggih ngapunten sak kata-kataipun yelenen apike dipun dalenen yo rasati dalam semetik barang-barang nyanyiwan manaku si Allah diperparingi tentunya beja akhirat ikun lagi hitungannya yang bening di tukang di nomor para jamaah isi usai yang kelompokyakan alhamdulillah kita sedaya sampun memasuki bulan Hijjah, bulan besar termasuk bulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Wonten ing bulan punika wonten peristiwa besar. Peristiwa napa inggih punika peristiwa ketika Nabi Yawah Ibrahim dipun coba kalan Gusti Allah tika nyembelih putra kinase ibun. Terus peristiwa penyembelian perintah penyembelian anak iku wonten bulan Dzulhijjah cara Jawa iku bulan besar. Kenapa napa tiyang ingkang pener imanipun min alamati sikil iman ikuti yang ingkang disehatkan dengan dumateng Gusti Allah dumateng Rasulullah ngalane sedaya nih. Halo, jadi lagi dengan kasih disip nih kekarepane dhewe ngeret nih dumateng perintah Allah berarti ini kudireng teman asari beriman dumateng Gusti Allah. Jadi tanggane teman tiang barengnya ku di sini demen marang Allah Rasulullah ngalah ning marang bi iya jangan Nabi Ibrahim. Kenapa ke Nabi Ibrahim ini ku dijuluki mimpak di ulu asmi setengah saking utusan ingkang mendapat kemuliaan. Jadi Nabi Rasul niku ulul azmi niku namung gansang. Wong kabeh termasuk Nabi Ibrahim Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atam mahu. Kanjeng Nabi Ibrahim niku di sini Allah
niku tasih diuji kalian Gusti Allah. Ibrahim, kowe dhisikne aku atau dhisikne kepinginanmu? Lek pinginane Nabi yo Ibrahim niku momong anake dumugi gedhe. Nek ana perintahe Allah niku dipun laksanakan ing dinten dulhi jah ing dinten besar kala Jawa saniki bulan besar. Nek niku lak nyimpine Nabi Rasul lho nggih, nek awake niku aja dituruti lan melanggar sanenge aku ngimpi kambleh bojoku kok nek jenengan ketangkep polisi mongke. Niku lak nyimpine para nabi, para rasul itu kados menapa tingkah menengah. Nggih mudu nggih madhep kiblat, ngaten niku Nabi Ibrahim. Pertama ketika kali ngimpi niku tanggal 8, piyambake mboten yakin. Akhirnya mudu. Benjing niku nggih dilemah le. Ngimpi malih ada perintah dikon beleh. Akhirnya bu, waktu ini kita sih ragu. Barengan tanggal 11 itu ngimpi malih. Akhirnya Nabi Yahwah Ismail dipuntang ledi. Anakku kinasiku itu Nabi Ismail nasi umur 13. Aku oleh perintah Allah dikon nyembelih awakmu, biar awakmu. Lah jaman saiki kok bapak gedeng bapak patake ora waras anak digoleh jane. Tapi Nabi Yahwah Ismail mboten. Ya bapak, menawi niku lek terus perintah panjenengan, jenengan perintahken kula siap. Bujune disendi terkadang anak oke, tapi bujur ndak oke ya ora dadi geger. Tapi keranten Siti Hajar ini termasuk yang ingkang pilihan yang baik dukung marah perintah Nabi Wahid Ibrahim. Niki coba nih betul nih kumpak saat gunung ini kumpiti perintah kan Gusti Allah supados Nabi Wahid Ibrahim niki dikandalkan Siti Hajar lah Nabi Wahid Ismail ingkang tasih alih bagi ipun sangat wonten Mekah. Terus pertama kali kan gue niku niku mungkin gitu, mungkin sendiku niku tinggi bonika Siti Hajar. Jajar dereng enten. Pertama ini nusuk-nusuk, dicelok buten burun. Bujuku sayangku, buten Nabi Wahid Ibrahim niku buten nengok krono buten mentol. Tapi krono minta nih perintah Allah tetap ditekan niku. Kedua dicelok, buten memo. Ketika dicelok, akhirnya memo. Bujuku, sayangku, dan tapi dicelok alu, sebutan kados kadang jaman sami di bui, kalau bujuk diwakan sembrak bus, badannya bos. Tapi karena Siti Hajar buatan. Nampun iki perintah Gusti Allah Nabi Wahid Ibrahim. Perintah Gusti Allah akhirnya dipun napa turuti perintah Nabi Wahid Ibrahim. Siti Hajar niku mungkin wonten tanah tandus dereng enten jam-jam ada to. Akhirnya disundi karena toyo susune telas. Cara pandangan kelumun-kelumun niku wonten tuh nikono teng sopa enten banyu melapa teng mriko dek enek ternyata balik malah kelumun-kelumun yang lek sang sakit butin terkadang menghayal habis umpam macamnya dikira lebar banyu teng marwa akhirnya melapa malah teng marwa dek enek sakit nombok mesaknya anak ini ku nangis dek enek tau ya. Jadi lah jenengan ini ibu-ibu kalau anak si dijaket yang lama anak nesu-nesu. Tapi Siti Hajar boten macam tu. Akhirnya 7 kali. Nah setelah niku Allah ngeronakan sumber saking lapakipun Nabi Ismail nikiru medatoyo namine sumber zam zam zam. Macam cerita ni. Akhirnya
sakipun syariatakan ketika haji utawa umroh niku sopa marwah mampat licik ngeten niku pendhetu niku dados rukunipun haji utawa umroh. Dados ibadah niku nggih gedah ragat. Surga niku nggih biaya. Ora numpak mobil tok. Oh anak ngayang, aku pengen surga turu-turu, ora gelem ngaji, ora gelem marah-marah. Aku pengen iso ngaji ini nek ngompa-ngompi. Ya mulai ya ngetes. Mbok ngaten. Dikon-kono angel ngaten. Jenengan pengen rezeki sekacang, nek meneng mawon sapa sing enggal wong gendeng ngaten iku. Yen pengen rezeki ya kudu mawi rakat tenaga napa bi pikiran nek para dokter ngaten kan pikirane kan entuk ngaten iku. Nek kuli-kuli batu kan di tenaga ngaten iku. Lek masalah suci niku takdir lho. Lek usaha niku wajib ibadah. Kewajiban thalabul halal wajibun ala kulli muslimin wal muslimat. Wajib ning lek sugih niku sampun takdir. Apa dokter mesti sugih mboten? Apa kuli mesti larat mboten? Kadang dinamikane di masyarakat ngeten iki. Terkadang oleh budaya budaya mesti sugih ngeten. Terkadang bener kuli maro-maro dadi napa maklar mobil itu kok makan nanti gih isainya kok enten wali pasuruan iku namine Mbah Hamid arep budal teng Mekah dilalah enten iki syukuran lah bareng badhe medal sandari ijab ene salah sijine wong biasa nanti iki wong tani untung ngantos kula ngeten iki pun Mbah niki jenengan mau sandal kula. Ya wis jumeneng nang Mekah ya. Bingung kula jenenge lek jenenge wong santri. Oh nggih. Lah, barang wonten niku. Lah ten griya enek tentara goleki griya. Istilah napa? Tupinge tugas griya. Nah, tupi kula mbok menawi ngenten iki kula golekne. Itu kok ngendi iki? Akhirnya disudi. Nah, barang masuk dilalah tonggone loro. Mas, aku pengin duwe omahku ya. Wis pokoke omahku 300. Engko pomodo luwes meneh. Nah, padahal mangke nek wae golek omah. Lah iki kok enak wong butuh duwe ngadol omah. Akhirnya disudi. Pas didamel sak keluarga niku akhire ditembusi tentarane iku wis mas iki enek omah tidur aku rekoh jolo sak ngene rumah sane tentara kono duwe duwe iku mung murah ya wis akhire niku yatra nene iku didamel haji damel haji teng mriko panggih Mbah Amin lho cung iki lho tanggalmu tak balane nang lane wonten niku jenenge lek sugih iku sanggup ta tapi lek usaha iku wajib diniati ibadah nggih. Jadi kok sebenarnya usaha dene kok oleh paling sugih iku sanggup diniati kados Abdurrahman bin Auf iku sahabat pengen marah asline sugih. So ugi-ugi sahabat itu sahabat Abdul Rahman terus cara untungnya ribuan akhirnya bareng pernah saking uang kabe. Nah wangsul itu para sahabat itu ngeresuloh kormanya itu sampai bosok iya karena itu ngeduji kan kormanya bosok akhirnya disudi kalau sahabat Abdul Rahman itu wabah itu buku wabek wes nyatuk nyantin itu nulung supatus betul ngeresuloh nama lulungnya bermarah akhirnya disudi. Nah warna itu tuku sabar Abdul Rahman dilalah enek rojo yaman itu patus kurma sembosok sedenti
miliki kali sami kalian sahabat Abdul Rahman. Akhir sugih naik. Terus ditilik saking ngoten iku sugih iku tak takdir. Ngoten to. Wah, balik maneh dumateng nah ceritane Nabi Yawah Ibrahim. Pas ngoten iku akhire disudi kerajaan Allah iku namung nyobro. Akhirnya ketika dibeleh niki peristiwa pembelehan niku ketika waktu duhur zara asyamsu niku wonten kitab sulamun munajah peristiwa penyembelihan niku ketika duhur krane namung cobaan kang Gusti Allah pasti katane lawan Gusti Nabi Ismail niku diganti wedhus weduse cina Habil. Terus ketika Habil Qabil niku kalian kuisi Allah dikongkan korban Habil dan mau napa? Medogi ibas paling gede paling api. Jadi kayak korban niku gula lesan api mantan lo kayak duwe mantan lo masalahnya napa? Bedi dan mau tunggangan panjenengan bedi wonten wasirata mus nah sentita lek kobil niku korbannya pari semaling elek nanti niku kata Gusti Allah niku namung nguji orang kok mangan pedusi kok orang kok mangan pari ini boten kok mangan korbannya pari ini boten namung nguji nanti niku piye to lek masane perintahe Gusti Allah bon. Nah, peristiwa penyembelihan itu ketika duhur misal dipun ganti kipas. Nah, setelah niku, nah, niki didamel sejarah kula panjenengan, akhirnya Nabi Wan Ibrahim niku nglaksanakaken salat duhur. Halo, halo. Patang rakaat. Terus peristiwa salat duhur kurangnya bertekan pertama kali sholat duhur iki punika Nabi Yawah Ibrahim iki wonten sholat munajat hina amal tanah bintah iwalat Ismail patang rekaat pasola arba'a rokaat kemudian pak duhur itu Nabi Ibrahim melaksanakan 4 rekaat rokaat kami syukri reka pertama niku bersyukur kraten napa dipun ganti kalian wedhus dikibas warok akan disyukri ala lihabi husnihi sing rekaat kedua reka pertama niku adanya hewan tebusan niku punika dikibas rekaat yang kedua syukur ungkapan bersyukur atas lenyapnya kesedihan terhadap putranya. Sopo sudah susah ngorbanke anake. Bilalah kok tinggal di wedhus lek marane ngoten iku. Ibarat awake oh ingin ngrowokan dilalah nyabu nek rokok lek mah marem ngoten iku. Nggih napa nggih pas butuh duit ngoten kok lek rezeki kan nggih mah marem luwe-luwe dilalah nek wong mangringi mah mana lek marem. Nabi Ibrahim ngoten. Siji syukur rahmati sedane wedhus dikibas. Namun loro. Iku sebagai ungkapan syukur atas nawanyanya kesetiaan terhadap putranya. Sengrekat yang ketiga. Warung akan disyukurkan di atas ni Allah berarti warung akan ditolak diri Tuhan Ta'ala alaihi. Rekat yang ketiga adalah untuk napa mencari ridhone Gusti Allah. Dan rekat yang keempat adalah diperolehkan nikmat yaitu hewan domba yang diturunkan dari surga. Jadi orang yang pertama kali melaksanakan dulu itu Nabi Yawah Ibrahim. Lek sholat asar Nabi Yawah Yunus. Yunus. Dan terus ketika Nabi Yawah Yunus niku ter apa timplok ya iwak paus niku di uncale teng daratan niku ketika asar
Bon, intine ngeten. Dados lek jenengan niku ngadepi cobaan, aja gampang frustasi. Mengke ditulungi karo Gusti Allah. Niku namung ujian. Wa basyiris shabirin wasta'inu bisabri wassalah. Ketika jenengan niku nyuwun tulung marang Allah wasta'inu, jalo tulung sira kabeh marang Allah bisabri lan sabar wassalati lan maqom bisalah. Dan sholatnya jangan sampai lari. Nanti pertama kali orang yang ditanyakan setelah dari kubur itu adalah permasalahan sholat. Anten. Aduh. Senang bolu. Dikat sholat itu sama lakoni. Wah sekarang pemain loro ngadep esok karo lu. Lunggu esok karo turun nih. Pas lagi ini akal ikut asik wonten sholat lima waktu ikuti pun jago kalau jamaah sih gue sayang tak kalau mau yakin anak sampun lalu kita semata mungkin anda mampati pun mungkin hasil sedaya hajat panjenengan ibu dicapai karena Gusti Allah. Ibn hari ini pujat dunia akhirat itu dikaringi khusmul khawatimah sedaya itu Allahumma amin. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.